Sen Sukron dadi mantan kowe sing sebagai wong tuwa kaya awake dhewe iki kudu ngandani Sukron. Bener kandhamu sepisan ngaku selawase itu sakral. Sakral. Aja nganti dadi mantan iki disia-siakan. Lho, yo ngono. Yo Kron. Ya. Wah, kowe sembrono. Sembrono piye? Lah aku mau kowe. Piye to? Kok sembrono piye? Dhe'e kowe kepiye ta Kroto? Kowe jane tak pakake yo. Kok arep pakake padake umpan opo piye? Lah ngomong apa-apa iki? Hiburan wis mbok siapke lho. Wis no tak geger apa? Geger piye to? Sik tak kira sing muni jane liyane no genah. Lah nek sing muni kok kaya ngene kok kadhane coba hi. Ora. Ngomong enak apa? Coba hi sik. Oh. Eh hi, ae. Coba iki. Lah iki lho. Iki metik iki bocah iki. Kowe pod- oh iya setengah anu. Kowe oh, eh. Kowe padha karo aku ya hi yo ilang. Set aku arep. Kowe ngopo? Aku arep nyanyi malah kowe teko-teko geger jane piye to. Kowe iki arep eh? Geger. Oh. Oh iya, geger ngene, rene. Iki tau urusan lah opo. Ene masalah opo? Kok kowe muni geger ngono nyatane yo mung nganteng. Oh, dia bang. Aku dah di translate ya. Iki mergane suarane aja tu. Kacang sih dipasang diura are. Terus ceritone. Ora diura are. Kau bengkok bosok. Kobong. Dia bang. Terus. Kau yang cerita. Kena. Enak saya. Kau yang ngerti. Orang kau dia ane. Eh. Karena di. Gulai sih ngobong. Gulai apa? Gulai sih ngobong. Tak cekle. Do. Langgan kau ngono ya. Kecekel mama. Do. Orang iki mesti ada. Ada api mesti ada asap. Lho golek ana kana. Kok iso ngono lho kowe ora ngerti. Oh kebelam-belam kuwi cuprakane blambir raimu. Kowe iki ngawur kuwi cah telu lho. Ngur jogo. Iki sing ngaje, iki sing ngobong. Iki sing ngobong iki lho bocah. Kowe genah. Kowe sing gawa geni. Kowe genah gawa geni. Kowe genah gawa. Oh. Aja dipeksa. Maju rene. Iki mau sing gawe geni iki sing eh gawe geni kok. Wah. Ora ora. Eh. Sing gawe geni iki. Eh, tak ijoni apa piye? Ya aja. Golek ijoni mlonyo pikir. Ngene iki aja disiksa. Lho, iki sing ngobong kok. Bener. Omah sing pasang kacane kok apa? Ha, ngobong ta? Aja disiksa ngerti dhewe. Aja disiksa. Apa sebabe? Mau critane jolewa kowe gawe geni. Alah, alah senyatane nyat ora kowe kok sing genah. Kowe sing ngakon sapa? Mbok obong, apa kowe arek sing ngakon? Ha. Kowe ngaku. Lah, lah opo? Wut. Kowe iki ngobong kok ngeyel. Kowe iki ngobong. Kowe iki ngomong sing ngakon sapa? Ha, ora. Guys. Lho aku malah ning kene iki. Ono kowe iki. Ono. Wah, tenan ora iki. Ati-ati iki. Ngomong iki kon ati-ati yo. Iki tadek iki nyenyer. Yo men. Thank you.
Thank you.
Thank you.